angsal selamat kula serengkang sedaya. Bapak tuan rumah, ibu tuan rumah sedaya sami rahayu. Seniman lan seniwati manunggale budaya seni warisan sing para wali, warisan sing nenek moyang sang umur li bakal ilang sing wajib dipusti-pusti. Seni sandiwara dwi warna pimpinane Mimika jiwa srini pengurus Ayunda Haja Wiwit Rini Widiawati. Alamat Desa Santing, Kecamatan Losarang, Kabupaten Indramayu. Sedaya sami nyakseni, sedaya sami ngurmati. Nyuwun agung Semin minangkane sing ditembangi Mimi Citra Mamae Citra Ekdi kanggo Yuni Arek di Bunda Naomi sing duwe toko pakaian impor sing mirengaken Mamae Bima Ekdi kanggo Mamae Bima Mimi Bima Bapak Warsa Ekdi sing mirengaken Bapak Tuan Epika Ekdi Bapak Tuan Epika minangkane sing mirengaken Mama tuan rumah sing ditembangi Mimi tuan rumah sing hormati Mimi Citra kanggo Mama Citra Ekdi Mama Bima Kedik minangkane sing ngurmati kanggo Yuni Arek dik Bunda Naomi sing duwe toko pakaian kanggo
Kaji Rasmine Kedik Bapak Warca minangkan simirangaken Mama tuan rumah Mimi tuan rumah minangkane sing hormati Mimi tuan rumah kanggo Bapak Warsa Kedik Mama Kaji Rasmin ngaturaken matur kesuwun duh Mimi Citra Mama Citra kanggo Mama Bima Kedik kanggo Nokcin Kedik sing duwe taman sarirenya ajalane Mimi Kaji carine Kedik Mimi Kaji carine Kedik kanggo Mama Kaji udie Kedik Nok Caca Amorai Kedik sing duwe Singapura duh Nok Maya Ariska kanggo Bos Dharma Ayu Kedik minangkane sing ditembang Mama Kaji Rasmin Mimi tuan rumahnya Mama tuan rumah minangkane sing hormati kanggo majikan tuae Kedik Nok Ika sing duwe sinartani yen awan dadi bayang yen bengi dadi impian kelingan Mama tuan rumah Mimi tuan rumah aja lali Mama Kaji Rasmin Mimi Citra Mama Citra sing ditembangi aduh Mama Rita sing duwe dubangan aja lali Mama tuan rumah Mimi tuan rumah aja lali Bapak Warsa Kedik kanggo Bapak tuan Epika Kedik Bapak tuan Epika Bapak Warsa kanggo Yuniare Kedik najan regane pangga Nok Ika ning batin pasti barengan dilali-lali bisa lali dina nipur blik nipur tambah lawas kulane tambah kelingan Nok Cinsa sing duwe taman sarilenya wong ide Nok Caca Amorai Kedik minangkane kang ditembangi aja lo digawe lamun Bos Dharma Ayu eman-emane wong seduluran ora bakal ribae selawase Papai Bima Bos proyek Papai Bima minangkane
bos proyek dewek kang ditembang. Ning waya bengi sun dodok dewekan pikir ngelayang kelingan pujaan tangisan rindu ora kenyataan sebab kin mau tinggal kenangan ibarat kembang sing sukul ning waktu beli tambah mekar malah akhirnya layu arep ngulati ning endi nok caca amorang kula pegel wis hampir frustasi. Oh angin tulung todok kenangan kekasih ning di anane sun rindu wis pengen ketemu sun orang bakal bosen kono goni. Oh angin tulung todok kenang kekasih ning di anane sun rindu wis pengen ketemu sun orang bakal bosen kono goni ibarat kembang sing sukul ning waktu beli tambah mekar malah akhirnya layu arep ngulati ning endi kula pegel wis hampir frustasi. Oh angin tulung todok kenang kekasih ning di anane sun rindu wis pengen
yen ketemu sun ora bakal bosen kono goni waya bengi sun dodok dewekan pikir layang kelingan pujangan tangisan rindu ora kenyataan sebab kian mu tinggal kenang siring-siring lamat-lamat gamelane kepireng sing ketepian kesilir nang angin gunung deleng gunung katone segarane ombak-ombakan pikirane kaya bingung mikiri sing urung karuan mamain tangan minangkani sing ditembang mamain tang sing ditembangi aja lali selawas ngatur kesun mamain tangan mimien kanggo apa ogot kedik apa ogot sing mirengaken papai bima bos proyek minangkane sing ditembang papai bima bos proyek kanggo mamae natane di aja lali apa obat tekdik minangkane sing mirengaken kembang putih ning gelungan sing teliti ngati-ngati kanggo bapak waret sae gede bapak tuane pikae gede mama kaji rasmine gede mimi citra mama citra mama tuan rumah mimi tuan rumahnya aja lali selawas kanggo mamaku cempe gede mamaku nanang sing ditembang mama lura bentula gede ayahe akila bos Dharma Ayu kanggo sing duwe sinar tani nok ika dewek sing duwe taman sari nok jin sedewek mimit citra mamae citra kembang putih melipir gunung aja tega wong seduluran mimit citra ajan ragane pangga mama kaji rasmi aja lali selawase bapak warat sahabat patuane pikae gede nok jin sedih bapak ibu
bos proyek Papa Bima bos proyek dewe aja lali bae selawase Yuni arek dik sing ditembang Mama tuan rumah dik aja ngomong digawe Sipur di gunung jaya di karang ketemu sejronek kuwang Aba ogot ciriwanci bab jadiri ketulis kegawaning janji adat digawa minggat mama enatan sing ditembangi kanggo Yuni arek kedik bapak warsae kedik Papa Bima bos proyek dewe Papa Bima Mama Rita sing duwe dubai Mama Papa Haikal wong kihang bino Mama guru pepene kedik tunggak jatining pesarean nyandangan sing kaya apa nyandang sing kaya apa ketenger bae ciri mangsa wande Junior Bundai Naomi sing ditembang mama yang atane kedik eling mangkane sederma pewayangan mama tuan rumah sing ditembangi mimi tuan rumah edi mama kubut sempek mama kubut nana dewe ayae akila bundai akila bos Dharma Ayu cari yendi mama kaji uji ajang lamun mimi tuan rumah
godhong meniran wis lawas ora ketemu wis lawas ora ketemu sing wetan balike ngulon tiwas edan ora kelakon tiwas edan ora kelakon jiriwan sibak sadiri ketulis kegawa eling-eling mangkan eling rumingkang di bumi alam mung sederma babayangan manusia ora kuasa yo mas eling-eling mangka eling rumingkang di bumi alam dharma wawayangan bae manusia ora kuasa ora bisa sing wetan balik ke ngulon tiwas edan ora kelakon waton sing dadi pitakon gambar waktu pelan pisan kayak kaca senajan lahir ning batirne pasti ngakui pangeran maning rarang ugane sing karyawa mandana apa sing lakoni kangelan bae selawase kembang putih lipir gunung aja tega wong seduluran ciriwan sibak jadi iri tulis ke kawan janji ada di gawang minggang ngawiti ing dalu puniki pagelaran sandiwara dwi warna pimpinane Mimika Jiwasrini alamate Desa Santi Kecamatan Elosarang Kabupaten Indramayu sedaya sami nyaksani nyuwun agung pangapunten sekatae kalepatan mama tuan rumah kanggo mimi tuan rumah gede mamanya Citra mimi Citra aja lo digawe ngamun eman wong seduluran ora bakal lali selawase Pandurara
mangsa burung dirunjang mangsa burung bangirang-rangken ugane sing harinyawang mama lurah bentul ngaturaken matur kesun kanggo bapa warsa gede sing ditembangi mama yen natane gede aba ogot sing ditembangi bapane teguhe gede papae bimana bos proyek dewe papae bima bos proyek bundae teguh mama tuan rumah ngaturaken matur kesuwun mimi tuan rumah minangkane bundae teguh bang putih ning gelungan sing teliti ati-ati mama lurah bentul kanggo mimi citra kan bekal sempe kan bekal sing ditembang ngaturaken matur kesuwun kan bekal sempe minangkane bapane blaem dewek ngaturaken matur kesuwun kan bekal matur kesuwun kanggo mimie Ali Akbar mimie Ali Akbar mama lurah bentule kedik ngaturaken matur kesuwun mimie citra mamae citra mamae natane kedik bapa warsa sing ditembangi emane wong seduluran duh mama lurah bentul mimie Ali Akbar bundae teguhe kedik minangkane tuan rumah dewek alon-alon mama bekel tali waton mama bekal cempe mama kubu cempe mama kubu nana dewek aja lo digawe lamun rampe sawah pengedokan kodok korek ning gelumbang papai bima bos proyek sing ditembangi sapa kuat sapa nyangga wong siji dipatung-patung kanggo kang bekal cempe mamaku cempe mamaku nana dewek mama lurah bentul mimi citra bundae teguhe kedik bundae teguh alon-alon tali waton bagian alona sang kelakon siriwan jibat zadiri ketulis kegawan janji bundae teguh ayae teguh minangkane tuan rumah go pendek sabawana wong siji sing diganduli semplang limbeane luwes pantai
Jaya geni kegunungan bulan tanggal 14 kaya lintang yang karainan melati sejrone gelung yen mlaku den ling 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 mama lura bentung mimie citra bunda tegue ding mimie ali akbare dik aja lali kanggo kelek minangkane bapane blaem mama enatane dik putni melipirku mama jirasmin aja tengekan bapak tuane pika sing ditembang kanggo yuni arek dik aja lali bunda naomi dik sing mirengaken kanggo nok naila wong lanjang dewe ngaturaken matur kesuwun nok naila wong lanjang dewe mama lura bentul aja lali mimie citra mamaku tempe kang bakal tempe bapak warsa ajang lamun bapak tuane pikae gede sing ditembang balung balik delikasan oleh galan ngomong caca amora gawe katuning bayaran nok maya ariska aja langali nok jin segede sing duwe taman sari sing duwe sinar tani nok ika dewe mamaritae gede sing duwe Dubai kang edie gede sing duwe selera wisata aja lali nok caca amora ayahe akila bundae akila bos dharma ayu wong gadingan dewe mama lura bentuk aja lali mimie citra kang bekel cempe mamae blaem mamae natan bapak tuane pikae gede bapak warca sing ditembangi bapak aji rasmin sing mirengaken bundae teguh ayahe teguh papai Bima bos proyek minangkane sing ditembangi amit mundur amit kula sebatur nyuwun agung pangapunten
Srok, mangga sok dikecepe kusuk ibu ini Srok kangge sedulur-sedulure mangga. Iya, kangge kabeh bae. Baris lanange Srok ku anu, Mus. Ku wis munggah ning panggung ku apa maning ngono Mik? Ya ning sinden kun Mik mono ngomongnya pokatan arepen pengen nembang buah apa gak kita mau beli ngerti. Oh. Jadi koli wis munggah ning panggung pengennya apa cema ini aku. Oh, kau pengen baras yang kau sing ngawulakan siapa? Iya sing lubarakan kaul ku siapa? Ibu Ela tawa Kosim konon. Oh, nyambat Ibu Ela, mangga Ibu Ela jen jaluke Ibu Ela bisa boten jek ini anu ibu ini ki. Iya. Karo bodor jeko. Oke. Ya sapa mawon badut gajebaken anune makono punten bae kuno padalang. Iya kanggo nglubaraken kaul kula mau beli bisa ngomong aku kaul-kaulku. Sapa bae jesuk. Sapa? Iki ya sinten mawon kun mah ya. Ari wong ucapku beli bisa dianu ora. Cek nang aja ning dalan senang ya. Iya. Punten nang rada minggirnya nang nah kono nomboran anu. Bangga yo Ela. Srok ngomong dewek karo sing bersangkutan. Loh. Saniki punten mawon Bu Ela Tonok Ela. Sanalika Bu ini dua pangucap. Sanika lamun keluarga anak nanggap Dewi Warna sandiwara. Kien alhamdulillah Setro anak sandiwara kaulane ya wis nancak ning panggung lah wis kaulane pengen nancak panggung kita baik ya Allah mana semasa pakai ini arane sema ini oh nggih menek semane rada ning tengah ya Maya nengah bisa. Oh alhamdulillah. Penumpang panggung ya. Iya. Bodor aku durung dangdan raine ki mak. Utang turu lagi. Mulai cerat. Bismillahirrahmanirrahim. Sedurunge kula Amit Agung Palamarta alias Amit Agung pangapunten. Punten kanggo sesepuh kene kabeh. Bokaten kula ki nggadai kekirangan ataupun selainnya ya wayang maklum hari kula makin ke kewakilan majikan gini. Ayo gawa. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ing selangkunge pangapunten dumateng sedayane mawon tua enom lanang wadon kula niki ngemban duta urana. Ya duta. Yen duta nabine kongkonan urana pengucap siapa Jawa? Pengucape ibu ini sengen ibu ini ku duwe penyakit stroke. Oh ibu ini ke wis disabdana blas ngalor tutuk ngalore blas ngidul tutuk ngidule blas ngulon tutuk ngulone
Alhamdulillah kewarasan. Kung gentes ning atine lamun sedulure embu ponakane embu apane nanggap sandiwara arep munggah ning panggung. Oh, arepan kaulan artinya Ewa Mirut. Seniki sampun kelaksanaan. Bener. Jawata Marata Sanga Dewata Marawotu aja nagining kelasa bantale. Aja nagining dalam perapatan. Aja. Sekar kentar, sekar kentir. Kentar kegawaning angin si gede. Kentir kegawa banyu dulu keluar bebarlu. Burung-burung acan wis dauraan. Awas nang. Nang semana awas. Bokatan kejak awas nang. Awas main ini bokat kedak. Alhamdulillah main ini. Reyang bocah-bocah. Nggih, alhamdulillah. Kien ucape main iki sampun disakseni ning wong cempe kabeh. Ucape main ini wis disakseni kenang Gusti Allah. Kien jaluk waras waluya jati temuneng waluya. Semoga ma ini ki setelah nanjak panggung dipai kesehatan jasmani lan rohanine, kongkon waras badane, kongkon sehat maning bisa lunga maning ya Maya. Amin. Oh, capek wis kaul kabur kabeh wis. Wis rosak. Kuat. Wis. Iya ya Maya, alhamdulillah nggih sampun. Sampun. Nggih sampun mengkonon bae, Mak. Wis, ya. Ya wis. Punten ya kangge tuan rumah hajat Ibu Tuti sareng Bapak Wartaka bilih wonten masih nadar kaul atau napi nanjak panggung masih ditunggu. Ana boleh. Embu. Ada lakam ya aja orang mah. Kalau kakak sampun. Oh ya wis sampun. Ya wis, mangga ditutup ning sampean sudah wilayah. Pedang mah sudah dia wilayah. Alhamdulillahirabbil alamin. Saniki sampun dilaksanakan nadar kaul saking ibu ini nalika sengen duwe penyakit stroke atau nabi boten bisa melaku. Iku alhamdulillah teng dalu niki dinten niki bisa melaku malih berkat karunia Allah Subhanahu wa taala. Ula sing nggawa panitia ataupun acara nadar kaul ngucapaken matur suwun sanget sareng keluarga grup Dewi Warna ingkang wontenaken tempat lan waktune. Billahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Keluarga tuan rumah kanggo rias salon kanggo Menggi Tuti Mama Wartaka sing duwe hajat sepisan pernah dua kenalan ketemu lagi waktu ngaku dewekan wong lanang ganteng ora kejakan ake wadon sing pada kedanan pantes pisan yen dadi rebukan Ria Salon sampai kenalan ning waktu wingi langsung ucap lupain janji Meme Tuti janji ketemu ning karang-karang Meme Tuti sayang waktu pertama pandangan mata Mama Inatan Mama Inatan Mama Inatan Mama Inatan Mama Inatan Mama Inatan
tuti majikan wadon mimi tuti maning mimi tuti mimi tuti mimi tuti mimi tuti mimi tuti mimi tuti maning mimi tuti majikan wadon mimi tuti majikan wadon majikan citrane cinta jaluk diterima karo nok citra sing dadi saksi kulane gelem urip baturi Ria Salon nembe kenalan ning wektu wingi Ria Salon ngupai janji janji ketemu ning buri umat Ria Salon langsung jatuh cinta Ria Salon pandangan mata Ria Salon Ria Salon matur tara ringkyu wis ya